Oke, terima kasih Mas Vito Bernanda. Nah niki putrane Dik Rinto. Oh iya, dudune kok turun aku. Waduh, kepinterane. Ayo. Gentong makasih ya Mbak Niken. Inggih, kula istirahat napa? Istirahat sik pisan tok mawon. Nah, diselingin satu lagu mangke nembe panjenengan malih. Pokoke tak katoke panjenengan mumpung ketemu kelawan masyarakat wonten ing Klaten khususon wonten ing wilayah Jombor dan sekitarnya. Wah. Dalang ki wong arep piye-piye iki sekti. Kok sekti pripun? Endi anak apike kaya ngono kuwi. Nggih. Wong ke bapake iki ora apik lho. Mboten apik. Kok anake apike kaya ngono. Lho, taruna kuwi bapa kok, Blek? Kula kuwi. Nggih. Kuwi gek-gek mbiyen ki bojomu meteng ora karo kowe. Nggih. Nek niku pancen mboten kalih kula niku anak adi kula kok niku ngono. Oh, mulane. Nek sing bajeng niku anak kula sing bajeng niku sing nyiptake lagu Mawana Sutya, Lintang Asmara niku anak kula sing barep. Nggih niki mau saire Tole sing barep. Ning lagune Tole niki dados anak kula niku kathah sangat. Luar biasa. Kata-katahipun edan. Oh iya, ora waras kabeh. Ayo. Luar biasa ya Katut. Kowe dadi dalang kondang. Anake ya dadi kabeh. Ngadekot. Kuwi ngadekot iki ngopo? Wis sing akan lungguh ki sapa ta? Bagong ora gelem ngadek dikapake ta? Lah wong kene wis lungguh lho, kok dikira anu ayo ngadeg. Aku ki ra dadi wong tuwa. Aku ya wong tuwa. Padha tuwane kok. Ayo. Loh, kowe pengen apa ora? Piye? Mas Tantut anake luar biasa kabeh. Hebat. Lah anakmu iki lho. Piye? Ora ana sing luar biasa kok malah Kondang no anakku neng bekonang. Lah ngopo? Oh, tukang gawe ciu. gawe ciwu kok kondang kuwi iki larangan ya. Nggih. Tangguban. Sapa sing akan lungguhke sapa kae? Mbok gandhen ngadeg sisan lho kuwi ngopo? Rumangsamu ki sing akan Iya. Ya, Mbak Niken, matur nuwun. Menika wonten panyuwun saking para grup Trah Arsawijaya niku trah nggih panggenan kula. Niku lagunipun karyanipun Pak Bagong Darmono nggih menika lagu kesayangan. Sayang. Oke, lagu kesayangan. Lah ya. Ayo mangga dulur-dulur. Waduh, mangga Mbak Niken. Mas Nopal. Mangga.
luar biasa. Terima kasih. Ya. Mbak ini kan satu lagi ya Mbak ya. Nggih. Album dari Gabriel Kreatif Apalagi? Lestari. Yap. Ya, anu Mbak, niki kalih anak kula sing nomor loro. Niki Nggih. punane jenengan, niki Bude. Ngono, nek nyeluk. Ya lah, Ya, gak mau kalau di sini Bude. Ya. Ketok tuwek. Ora. Ngene ya. Nggih tenan kok. Padha-padha terah ngawonggone nglumpuk kok. Ya. Satu tembang minggat. Minggat to kowe kowe. Lestari lho, Pak. Oh iya. Lah ya minggat wonge. Kowe pengen foto nyuwun foto karo Pak Agus apa Mas Daru engko ben dikirimke ning kowe. Ngapa nganggo HP-mu? Ngono. HP-mu nek kaya Oh. Paketane entek nek le. Sesuk matur Bapak tumbas sing anyar. Nah, iki foto ya biasa wong ya ponakane. Ya, mangga diaturke. Lagune Lestari satu lagi kagem Mbak Niken dan Genduk ya. Tes sik kaya ngapa mikmu kaya ngapa? Tes. Nah, wis. Ya mangga. Tes. Ya, oke. Dadah. Digemban karo Budi.
Oke, terima kasih matur Makasih, matur nuwun. sembah nuwun. Lenggah, Mbak. Perkara lakon sing durung diaturke mengko ning Manci gara-gara iki setengah siji